Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Pango hukum-hukum seksuele implementatie en gelijke behandeling arbeid, pakal ona proses pembangunan, iki anggone Menteri Stephen McAndrew Mator, songko Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Ona tina kemis tanggal 13 Oktober hukum loro iki, di persetujoni pakal guna ake ono sektor pribadi kanggo sektor umum, pakal ono saanjuroni rolasasi khusus hukum. Interim Management Team Korps Polisi Suriname sing taun iki dijumenake karo Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki wis maringi laporan petolan marang Bapak Presiden Santoki. Nalikane ana hubungan ana dina jemua tanggal 14 Oktober sing wis kepungkur, Bapak Presiden diparingi informasi kanggo kahanane kanggo reorganisasi trayek KPS. Ona dina jemua tanggal 14 Oktober sing wis kepungkur, Bapak Presiden Santoki nduweni hubungan liwat telpon karo Perdana Menteri Songko Kanada Justin Trudeau. Perdana Menteri Trudeau nduweni pitakonan marang Bapak Presiden Santoki bab kahanan saiki ono ing Haiti amarga kahanane ing kono ora umum. Bapak Presiden Santoki mimpin CARICOM sebagai pemimpin wis nduweni hubungan karo pemimpin-pemimpin negara-negara kanggo kahanane Haiti lan Kanada sing gelem maringi bantuan kepriye. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.